Untung ora dipangan gar anu ning kono ketek-ketek akeh. Apa-apa. Cek utuh cae. Wong kancane dibarke kok lunga dhek. Slametane gonge dibarke kok. Ade jaman berjuang. Anjur kelingan. Iku tambah bagus, tak sawer gedang rong tundun le. Asokoro piso, aku tak desa ada jong, ora hilang, anggone podo lara. Doan Kevin orang ini Jun kemenangan kita mau cewek
Kak yo.
Dua suara yo elok-elok ya. Waduh koyo ngene mulut tanggapane larang kok suarane ibu-ibu. Ati kesiksa tambah seket mana? Lagi kesiksa ketinggalan. Oh, nggih, yeah. Ati ini ati kesiksa tambah seket kas. Ken pas. Pungkasan rasa tak elakonku. Pun Bapak Agus saking Mojo menika konsonipun dalasonipun back.
Pengendangnya juas. Lah. Nomor HP-ne piro kenani? Nomor HP-ne pinten, Mas? Oh, kepethik. Lebok ge yo. Pungkasane tak terima. Jaya juragane Adepin penyanyi ne
gawe bingung hatiku. Tak lali lali malah soyo malelo. Tak enteni malah katon netro. Lihat cecene kuis lelah. Aku ngerti iki ure bisa nombor. Operator Mas Gudul, Kondo sekerasa.
aja gawe gelo ati, aku ora bisa kondeli. Koyong ini monggo kantor. Matur suwun, bojipun. Yo. Masih sesarengan. Mesti rogok getar. Selera mu kapan kowe bali
Matur suwun Pak Kino. Matur suwun Mas Dardi.